apa Mbak Tuti? Mbak Tuti. Apa yang nyanyi Mbak? Ada Mbak? Mbak Tuti terima kasih ya. Engko tak mek jagung aku. Ayang. Peteng rasaning ati kang nandang sengiting liyan hanya wang aku kowe lapo katresna Dimas wong ayu tak jaluk ojo seleka tresnan pancene tresno kuliane pacoba. Wah, kita bersebagian yang terbaik untuk semuanya. arep tumeka nyandi katresnan iki yen to aku sliramu dadi akoni Senajan dunyo ra bisa nampa bakal tak coba yen durung gak bisa mringkang kuwasa. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Dimas Gusti tak nengati tresnoku siji tresno iki abadi. Aduh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kamulo anggon kula lapo tresno datang kendata saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. ayo buka Yus duet ya Oh, jenenge Yus itu. Oke. Kantangane dhewe. Terima kasih Mas Yus ya. Juga terima kasih buat Karang Taruna Prabu Citra Muladi semuanya ya. terima kasih Wow. Mas kowe So. Hey. ralilo aku kudu kelangan Dimas Gusti gak menyati tresnoku siji tresno iki abadi. Aduh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kamulo anggon kula lapo tresno datang kendata saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Kayak
dari Ilusi tak bertepi. wow, ilusi tak bertepi ya, luar biasa. Satu persatu.